Jompo kepengin ngurutake kadange Adipati. Nak kelakon Suwandaru dadi bupati, kowe bakal dipangkat dadi pati. Kowe dadi apa? Aku dadi Algojo. Mula aja dikangelan ya, Le. Siap wis kabeh para prajurit. Ya boleh. Ngopo? Apa-apa, Le. Ayo keparingan muncul bagas para pondok atau padembak lan matur nuwun marang Gusti kami jagat. Nuwun
ini negara Indramayu. Darani negara kang ayem tentrem. Awulane waklan samudara. Iki mergo peparing. Kang kaping pindho. Peparing dawuh ora. Aku ngersakake kepiye para putri kemarahan Tuhan wis makarya kan. Kados Ramuan kuwi kedalu. Rantekan pakai kayu kedalu. zaman. Romantuku Dewi Mayan. Iki sabda katinggalan iku. Wis dinangare rasane Rama lan iku. Piye pakaryanmu coba ndang matur yen Inji. Sedaya kewajiban punika boten wonten ingkang mujiwani Rama dalah iku. Angin lati dumateng garwa kula boten badhe lirwa. Mugi boten badhe mujiwani. Boten katalunglen sugeng kula bojo ibu. Tak tampa mung pangestune ibu ditampa nono. Sanget anggen kula mundi sugeng kula katur Rama. Sangat padari maku sujas ngerowe tampanono. Inji kasinggihan. Pradewi. Dawuh katimbalan Gusti. Piye pakaryanmu coba matur yo Nduk yo. Kepareng matur. Sedaya kewajiban sakmenika dhateng ingkang puji. Boten katalungken sugeng kula katur nggih sugeng kula katur nggih kanjeng Dipati Wis ning Rama tumrape pangestuku amanono dadi waras agama aja lara-laranen ya. nggih Susito kena sesak bae. Kuwi wong diapet kuwi. lek menika pancen Tresnani kula kadang ora tembang. Sangat penting. Iya kula iki aku ora ngrembug kok teng ngene. Oh, prajurit dene seorang prajurit tinggi itu yang Indramayu ayo kapos ngaten. Niki aku mligi ndangu marang putra kabeh sambung nggonku nimbali marang sirami wanci taboras demi kok lensering nggonku jeneng ngene. Oh, kados nek agak utamaning putra Wisrapi maring pangastuku coba pamero marang kadesanmu nalika suwening sira mundak sekolahke pangkamulan Duh Rama jimat pepundhen nyatanipun anggen kula sinawunani bab ulah bidhaning peperangan kaprajan lan kapandhetan lan ugi tata negara sedaya saged kawastanan wasis ngenani bab samukawis jalaran kula tansah nengaken sinawunane bab kautaman Balawa. Sumpah pangabekti kula puji. Monggo pangestu Rama kita. Sanget ing pamundi mugi niwahan ora dadi kayuwanan. Semanten mugi kula kanjeng. Boten benten dhateng aturipun Kang Mas Mongsoan. Kirang langkung nggih sami. Saben dinten kula tansah bulan sawering kagungan tata kapradanan kaprajurit. Nyatanipun wedal menika dhateng ing puji. Nanging boten kasuken kula ngaturaken sembah kinarya pertimbangan. Pinongko pisungsung Rama Kastanta. Gawe mongko kingating Rama pemistri Rama Tampanon sanget anggen kula mugi. Kepareng matur Kanjeng Rama. Oh matur. Rinten saha dalu boten kendhat anggen kula ulah ngrogo. Nyatanipun titiwet dalu menika anggen kula ulah semanceping sumego. Lepas sing malastra angembat watang sainggiling kula nggo sedaya sami cepat caket rambal boten dinas. Jangkep nggonmu sinau sawiring rek. Tuluning putraku ora ana kang kena diarani keri babakan ngelmu. Keprajan Kabrahmanan Rata Bilaraga iki panjang. Ben kuwi saya mantep. Tenane Rama nimbali marang siramu kabeh iki Rama bakal peparing. Nggonku peparing sambung lan bobot ngelmumu. Mergo sing bakal paringke dudu ageman. Nanging negara Rama wis tuwa. Wis rumangsa ora wikan. Kuwi ngemudi Indramayu. Nyatane bareng aku krungu marang
aturmu kabeh. Bab kawruh iki kena darani wis tepek. Nanging bingung oyok nggonku malah milih siji nyantarane. Nek aku ora ninggalke solusi lah pepatokan. Sopo kang menang? Wajib nampa wae kabeh. Nanging mengko sapa kang tak diden? Ing antarane putraku kabeh aja duwe rasa mesgun. Aja duwe rasa yen bapakku mban kaya mban sithik. Iki diukur karo kabisan lan yen bobote ngono besok ngomong kawuling ndramai. Kanjeng Rama jimat pepundhut. Putra panjenengan ingkang muji kagum menika wonten tiga. Kula lan kadang-kadang mbok menawi ing panjenenganipun Kanjeng Rama mutayaken dhumateng salah setunggaling putra panjenengan jroning gantos boten badhe wonten seratan milik menani Bapak paring kurwa. Menika leres lan tepaken dhateng aturipun Kang Mas Wangsa. Senajan to ing mangkinipun satunggaling putra wonten ing Indramayu ingkang kapiji pun pasrah Purban Waseso sakwetahipun kula badhe kebantu sarta nyengkuyung panjenengan. Semanten ugi kula Kanjeng Rama kabedhel dodo kula boten wonten seratanipun bilih manah kula menika anggadhahi watak iri napa malih meli. Swarga angu-angu bareng krungu atur putraku karo iki penting kok malah bunuhan dhewe lagi. Sami lilo ki Rama ramane. Iki lumrah kowe wasis. Kowe ojo. Sungguh ki marang aturmu ora bakal muri. Kaporo kowe bakal membantu nyengkuyung. Sing tak pilih ora liya Pongsowati. Sing jabane menapa padha putraku Pongsowati bakal suka sinangka Dipati Anom. Yayi katenipun dawuh katinggalan kula Kang Mas Hadipati Kartikoaji Basuki Pratamu pangestunipun pun Kang Mas kalis ing Sambikara anggen kula sowan ing Kabupaten Indramayu boten katarupen kula ngaturake sungkem unjuk ngarsanipun Kang Mas Hadipati Kartikoaji ngomong jroning Yayi tak pompong geneng ngatur kepekti ya wong pujastuti kuwe tampan sanget anggen kula mundi andhadosake teguh kaihanan kula nanging kawas ingkang ndadosaken tandha pitakon sakrebetipun ati nembe kemawon kula ngancikake suku kula wonten ing ambaranipun Pendapi Indramayu. Kathah prajurit ingkang suka ambata rubuh mriyem ingkang majebur-jebur agak rupiane menawi menika pratandha wonten jumenengan ing Kabupaten Indramayu menawi boten jumenengan wonten salah satunggalipun kanggo ingkang nampi pidana lepat. Dawuh kula aturmu ora sesat. Dimen gamelan lan ngerti. Kenani swara mriyep. Ngambar-ngambar. Iki pancen pratandha kontrakan lagi suda ing ngantaring sendok. Ulun tunamu tak wisuda pinaka pangeran calon Bupati Indramayu. Kapuran kota wisuda pangeran Adipati Anom. Wonten swara bledhog riyem ingkang ageng kula mboten kaget. Ning sak sampunipun Kang Mas dawuh menawi
nalika keponakan kula pun Pangsapati kawisuda pinangka Adipati Anom ing Indramayu rumaos kaget sak lebetipun ati kula Kang. Sebab apa? Kenging menapa Kang? Menapa sampun pantes menawi keponakan kula Pangsapati lungguh dados Adipati wonten ing Indramayu Kang. Kamangka salah satunggalipun pengayoman kedah wicaksana adil pamawarta berbudi bawa leksana menika tasih timur dereng jangkep anggenipun ngangsu kawruh perkawis negari Kang Mas. Monggo kula picabel pangandikanipun Kang Mas Kartika Aji. Yai, yen sangka pamawas kula namung Pangsapati kujang sarate jumeneng ngebudi niku. Yen siati sesih manusia, tegese sih mangu-mangu, mengko aku bakal nimbali para paran kang bisa nambahi kawruh marang kula namung sangka Pangsapati. Kados mekaten Kang. Menawi kados mekaten kula saged ndudut kawula. Menawi toh Kang Mas Adipati Kartika Aji mut-mudula krasa legi diuntal sak karung-karunge. Mangkane mangeling-eling Kang Mas. Kadipaten Indramayu menika ingkang anggadhahi swargi tiyang sepuh kula kalih panjenengan. Menawi panjenengan sampun boten kiyat menggahi dampar Maisondanu ing Kabupaten Indramayu kedahipun lengser dumateng kula boten kadang kula Kang Mas. Yai, yen Yai kalimput pun kakang bakal paring pemut. Putrane ngromok wis nurut kasitan jati pancen loro. Aku lan Siadi. Nalika semono aku kaparingan pripun jreng petetan ing Indramayu. Dene Sri Ramu diparingi guna kasatian kang tepane luwih amba katimbang kuwi punjering negara. Kuwi jenenge apa? Hai Kang Mas, kamari. Panjenengan purun nyabarke Adipati Anom apa mboten Kang Mas? Tetep iki dadi tembung kang kumathok ora bisa njabnya. Wis saged Indramayu bakal banjir getih. Kepareng semono kakang sawetawis. Pun menika Kang Mas. Panjenengan misuwur kula pinangka Pangeran Adipati Anom. Sadurkapan badhe jumeneng pangarsa ing Kabupaten Indramayu. Monggo wonten setunggalipun sentana ing Kabupaten Indramayu boten sarujuk nanarimahaken kula pinangka Pangeran Adipati Anom. Monggo dipun pendang kanthi wendhet kajeng. Ora, yen tak jabel kaya ngopo awak ing kawula. Ilang kapipanan ing kawula marang Rama. Iki tak tetepake sliramu lenggah ana. Wondene pamanmu semono ora. Sujuk. Iki anggepen klilip. Klilip manggon ning raga, liyane mripat ukurane yen mripat. Bisa-bisa marai ora bernyawa. Lah bisane ilang klilip kuwi kudu kowe kabeh sing ilang. Menika loro sacara. Menawi wonten keparengipun kangge keterangan dharma bekti kula pratian sepur. Mila kula badhe nunggu keterlampahipun paman Suwandara. Pangestu pripun? Jogepe tadi ya. Ingkang kados